tonton terus ya, Rek. Dari Tasmoro Channel. Oh ya. Tasmoro Channel. Cerita-ceritane akeh. Kontennya saiki cerita-ceritane akeh iki, Mas Bro. Ketok, guys. Rambut. Nah, iki bose mantep iki. Bose Tasmoro Channel iki. Diajar terus iki, guys. Tanggo jaring, loh. Kalem. Cekle senare dilodok tangkeme. Wah, suwe banget iki. Sadam. Ojo senare. Ojo senare, senare tas. Tek. Bacio sama nih, guys. Enggak, guys. Mantap. Berapa jari, Mas? Wah. Wah, sekilan itu mantap. Ye. Yeah. Git datar iki. Aduh ya Allah. Amin ya guys. Sampai terus kabeh aku. Ini sepote kali lho. Heeh. Sepote ngendi iki? Sepote rahasia. Rahasia. Dikirim ke Kinta ora. Diatur terus langsung nang. Wis di WA iki mo. Nek pengen seneng rene wis tok 5 aku. Iki ditutup.